Lo. Lah jebulane. Oh, ini pawang-pawang pereng sudah ada di sini, Bolo. Oke, guys. Wah, mantap loh. Pawangnya pereng strike. Ah, kemudian mau ndok. Wah. Kang? Dijangkar ae, Kang. Ya paling. Lah lek ora dijangkar lek ngono. Pedhot. Anu kok. Bisa sing pedhot mang lho ya. Jos dong kuwi se. Kan dia kena iki se. Burung nyakal lho, Pak. Kita biarin. Ya Allah. Iki siji lah kemulan lho. Oke, selamat sore Bolo. Jumpa lagi dengan kami Timplong Fishing. Bagaimana kabar Anda Bolo? Semoga panjenengan semua dan saya selalu diberi kesehatan dan dimudahkan segala urusannya. Amin. Oke Bolo, hari ini kita mau ngetrip mancing lagi. Kali ini kita mau ke spot Banyu Tarung Bolo. Ini masih perjalanan. Mancing kita kali ini ditemani oleh Mas Alek. Iya Mas. Semangat. Oke. Semangat ngelayur. Pokoknya targetnya opo anane Bolo. Saulai. Oke Bolo, sampai ketemu di spot. Saksikan terus ya. Lo. Lah jebulane. Oh, ini pawang-pawang pereng sudah ada di sini, Bolo. Oh. Mau menipu kami kau ya. Sudah ada di sini. Bah. Wes suwe, Kang? Ya, kita kok urung masak. Oke. Kak Bobo? Semangat? Oke, kita ngetrip bareng, Bolo. Ini angler lokalnya Sudimoro Bolo. Ini pawang perengnya Bolo. Oke, kita lanjut. Ini pelayur. Ini orang nafek, orang keliwa. Wow. Kita tunggu. Wes kaki, yo. Ki pawange ucal nyir. Ngati meh katut sikile. Mintan tule ora unggane lho. Iki lho jangkare. Sik piye kuwi? Ora sida? Walah, iso ndelek ngono. Ya wis. Kata. Saurunge tekan nduri wae. Delok. Datang gede kato. Delok. Ora apa Kang opo iki. Lho, oleh. Tenang, sing tenang. Pukul 22.00 Bolo. Kondisi joran masih disipin. Belum ada pergerakan sama sekali.
Iya Kang Kopret, kata-katanya Kang. Si aman. Masih menanti. Ya, Yo, pokoknya ngebul ya. Kang bawane dhewe ngebul kok wis seger, dhewe wis poit. Piye Mas itu? suwung. Semua juranmu ndi Mas? Juranmu sing ndi Mas? Tak cake Mas. Engko dipangan ya ora ngerti kae. Suwung gambro. Sing ndi. Lha kae opo lah wong sing ngadeg jejeg kae. Ayo. Nah, tak kok cagak petir. Surane penangkal petir, bolo. Iya Mas, kata-kata sing apik. Si tengane dragel. Ora tau lah. Engkel dina-dina ayo mancing. Ayo mancing. Akhirnya suwung. Yo. Yo, wis. Kapur lagi, gas. Wah, mantap loh. Pawange pereng strike. Ah, kementing mon ndok. Weh. Kang? Dijangker lek, Kang. Wah, ya paling. Lah lek ora dijangker lek ngono pedot. Weh. Sik. Sik. Berat. Jangker. Ya Kang? Lek ora dijangker lu ya kudu pedot. Tahanan. Jatah ya tampol lek. Saiki tolong. Mas. Jangan berat lagi. Dan mulai ada pergerakan bro. Gimana sih tian wae. Nah, ya. Sauntur, Bret. Sauntur. Guys, Aja mikir-mikir wae. Tarik. Ini orgone kuat tarik iki. Ya ora lan kuwi. Iso juga. Sana maju saiki. Jangkar bolo. Bukti ciri. Wah. Mantap dah. Iki ning babakan kono nang lho iki. Sing pentingnya kena iki nih lho iwake sik. Tire iki nang Mas, videone aja mere. Ora iki lho. Wes. Oh, Mas Kopret kok ngene iki. Kok ngene. Penyeneng bola iki. Bro. Ya iki krasa isan. Katak. Ya Mas. Kenamu Mas. Apa tak balik nang Cek. Blosok mang iki. Mantap. Oh, Pijan kan iki? Iya. ini Mas, mantap. Mantap siap. Mantap. Pawange Mas, sing oleh pawange. Wes. Yes. Oke, kita lanjut. Ganti ya aku yo gelem nyetrek. Lanjut gas. Gatur. Santri paten ono to. Mek ngono kuwi ekspresine ya Allah. Ya wes ganti aku. Oke, bolo. Hari ini kita boncos, bolo. Gak ada hasil sama sekali, zong. Tak kukuri kabeh alat-alate. Yang bawa sik nekat ae. Iki Kang oleh enggak? Ini. Penampakan. Wah, ya sing cari sing goreng aku. Lumayan sih bangga. Menang anu apa? Pawange pereng. Sik menang kepala suku. Iya Mas, kepala suku Marpor. Wis.
Malas itu. Baru ini Mas, kepala sih. Tinggal oleh Bang. Terlalu mepet kamera. Di oleh Bang. Terlalu mepet. Ayolah tunjukkan olehmu di mana-mana. Terlalu mepet kameranya. Boys, luar biasa. Kang Kopret pijet. Mantap. Ana sing berekor panjang. Saya 0. Sudah gulai kawanku mang ning endi? Aku mau lele iki tebiane lala ya Allah ya Allah. Iki siji les kemulan lho iki. Wah. Biasa karo-karuan. Terus kono bola ya. Makasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen. Oke, matur suwun.